Saya terus Jalan Mas Gani? Apa? Mbak jalan boten iki. Nggih. Nggih. Jalannya pun misal. Pun. Batuknya pun berkurang. pun berkurang sangat. Alhamdulillah. Niki sore sakit banget kok. Ya, niki sup enak, Mek. Ini kan marah banget nulis sih caranya. Oke. Lebih kenalan, ini pun buatan bingung. Ini kok bapaknya ya justru semakin sembuh semakin sakit. Nggih. Saraf sih. Tasih ontenan Nggih. Nek sing sami mantun ya teng mriku ya enggak. Kan masih niku pun nganu, kanane kok dia tapi jokna. Anu waktu senang keluar, ya wis diterusna bae Mas, kowe ngomong bapaknya. Kadang ngomongnya lancar, kadang ora iya karena hawane nang ini adem. Jadi mungkin kan minum aku untuk dilarang mau digalang ini pas musimnya dia. Nah musimnya hangat lah. Tapi anu mriki kita anu panci ya sekasok. Nggih, makanya. Juli Agustus nggih. Nggih. September lagi garing-garingnya. Garing-garingnya. Nah, penak Mas Gani. Ini suara kayak gini, lho gini tenaga larang banget kan. Nembe sih dasarnya diremok. Nah, terus pindah sih kayak dada pripun mboten jarang. Dada nggih jarang. Jarang nggih. Nggih. Malah sing paling jarang yang pre. Nggih. Jojo bagian batuk sih nggih. Hei. Hei. Tapi gimana angin ini gue suara. Suara larut banget. Mas Gani PA. Nah. Nanti saking ganteng apa lu Mas? Hei. Bulu gram seperempat. Iya, anu cepet sih. Kayak kan anu gak mbak-mbak terus bilang mandan telat nih. Biasanya itu padahal jam itu kan Oh, tapi jare mau lagi adem banget pengen pakai. Jadi ini ya. Lek mangkene iki Mbak Eni kok kering napa? Nek anu garbone sing pijet, nek ponakan kula mboten nate pijet. Niku anu sopir sing teng Jakarta, sopir pribadi ning kan juragane anu lah perusahaan, jadi kan cek mriki, jadi ini kan teng kendaraan terus. Ya kaki lah, mancal rem, ngegas, mancal terus sih, teng Jakarta mulai macet. Nah niki barang kan kering Mas. Minyaki sih gatel. Niki kan minyaki kayak gini barang. Dia gatel, dia hidung, dia minyak herbal. Ini sih siapa? Oh, ini nak, ini ya. Nyuk lah dia mau nganu sing luka kenang tuh. Men gelis mari. Double piyambak. Nggih. Lah niku sih bapak Mbak Rusmi barang kan? Hidungan iki minyake ngene. Ane niki bewoling kali niku sapa sinten? Bojone Kuswoyo. Oh nggih, terus sing anu. Nggih, pijet niku. Anu yen kok dinalokna lungane tom ngomong bae sing go biasa terus nih. Boleh niku. Nah, iki kan mandan kering ngotok. Anu teng barak pinten sih? 70 percaya kan? Tunggu itu. Berat-berat anu Yo nggih kados nyari kulit. Watuk siji watuk kabeh. ya nggih. Nah, weh kadang ngotok. Ngono kan kayak gulu niku. Kayak kulit di kosong pinggir. Nggih. Nah, terus mboten perih. Mangke di gelangnya mboten nonton. Nggih. Mimpi kita.
Wis ora larawe Mas Gani, ora ngerti. Iki ning mrikine ngringi tembusan dada mriki nggih. Ora banget kudu dojo. Nah niki pun mboten nggih. Dimengkus alus wis kepenak. Longane terus meresap nang kulit. Paling sih embere sing dipijet iki kerasa pancen mandan dodo mungkin lebih sedikit ya nggih. Rasa nggih sing gede. Rasa. Sing tasih ning dari niki tok lho. Rasa teng dodo. Carane saking batuke kemenanan. Oh, ngono 3 bulan Nggih, nggih. agar lagi pas laporan jere gun watuk. Lah, keprimen sih kan dobati kok gun watuk. Niki sing dari sekedhik tembus ndeje wis ora pati ini. Kali bekam bareng niku napa? Enggak cuma seniki kula riyen kan sederenge enten Covid ada larangan saring Kemenkes. Jadi kula si jarum ditarik tidak boleh pakainya ning bekam rok kering mboten pakai tusuk. Nggih. Akhirnya jarumnya dengan ayam, nah ini kula ngingu ayam bangkok kata aku berarti ngene ayam. Sing dibekam ayame ya riyen nggih pelanggan bekam kathah karena mboten asal terus ya bekame ning bekam kayak dikok kerok-kerok dedine wong kering sih mboten mengeluarkan darah. Paling di sini niku nggih membantu niku kados sing setruk manggan kali jempol kula kelaran kali niku tak kaya niki. Gosok. Jane bekam malah sunah nggih. Nggih jane sunah aja wong kula benaten debat tapi cuma nek aturan kan kepripun malih. Jadi aturan itu harus nurut, ya bisa. Saya nurut saja. Terus melalui teman-teman nih, tapi kan tetap saya misalkan dari puskesmas dinas kesehatan kan sampai di kamar-kamaran, kalau sumpuk mau tetap menolong. Yang lega sih kayak ini, karena rumah saya terbatas, jadi ini untuk serbaguna. Kalau harus itu, ya punya tempat lagi. Dan omber, pakai sekatan sih nggak mau terlalu sumpuk. Makanya pasien buatan keluasa, sing kesakitan pang melayu aneh, kan sini rumah apa kan dia omber. Nek kamarnya kali lepas, semua pasal niku lebih tidak nyaman. Micu. Nah kasus ini kan bebas, kali ngobrol, ketemu. Kecuali perempuan korden tutup. Oke. Jadi kamarnya pakai korden saja. Dan lebih depan. Ruang praktek dokter juga kan seperti saya pakai korden. Nah, sama kan ini. Begitu. Nah kan itu kan Mungkin pas pinginan ini cuman ibu enak. Enak ya pijet. Hasilnya bar-barane nggih Banjar itu. Niki libunika perawat, ribut mawon ngono. Oh, periksa maring paru anu watuk suwe banget ya. Terus niki sing moh lah ya. Lah kok kepanggih kali niku. Kuswoyo sing nggih cerita niku. Nah, kuswo anu ramane Via, anake jenenge Via. Ramane Via pijet sepisan. Nggih niku. Lah Mbak Yune terusan dadi Mbak Wati niku kan teng laundry. Mbak Wati nggih cerita niku. Nah niku terusan Rasawan nggih begini nggih betul banget. Niku malah masuk angin tapi mun sami mlebet teng otot nyantol teng bagian wis sarape kena niku ngoten dadine kecantol si niku angin kan dadi atos. Nah niku dadine 2 kali pun bisa tapi ya mending bisa ngomong ngene cuma nek ngomong ngene kasih nyantol mriki nggih. Lho bareng mun sami blondo niku kemiri-kemiri. Sami nyantol teng mriki. Oleh nangis kok terus ora apa-apa sing penting mari lah tak tahan. Atas makin ini bapake kali kula rayu biaya konduli Pak. Ini kita tanggung mun wis ketemu. Kok malah brendel malih. Ya terus kok nangis mawon mboten napa-napa kae isin. Ya sing pun sami mangken ya alhamdulillah ya nangis. Nek niki sih mboten ngantos ibaratnya sing kudu ditarik lidahe napa ngoten sing pun kan setuke sami kedah lidah ditarik sami napa pun sami nyusun terus niki karena nek bapake kan
Astane niku. Astane kali samparane. Kanan. Tapi samparane demam niku. Nggih pun junjung pun nggih, kan pun 3 kali niki pijete pas jong awal mriki kayane kudu dijunjung sik nek mungkin monceng motor. Alhamdulillah aso-aso sabar nah makin iki nek ketemu kabeh carane sing tampriki iki paling masalahnya gitu. Keren anak ini junjung sikit. Kan mereka sakit jadi dia gerak dengan sendirinya dan lain aku. Nek sing tanggane kuwi cepake ngene. Mertuane iku tanya asa. Ayo tasik enom sebelum Mbak Gopar. Buatan apa? Parwiti jenenge. Mbak Parwiti ini tuntangi Gopar Kudayasa. Nggih. Kamu udah setahun kan setelah genom tua dewek. Benar. Tuane bakalan tahun. Wong sayang-sayang yo ora nanti carane mertuane dadi kan cara cepet. Belum tahun bukan. Ginilah niku bisa sepindah kan terus tok. Menaras kosan sambil di rumah kan rodok. Terus cerita terus mikirin sholat, temu sholat, jadi kadang wis aku pijet kemarin ndi, lah kan wis tayane ngono. Kan bejaku lu tewek alamat teng. Mriki. Rodok ular. Lu kok ini aku gitu kan. Dinginane kan mriki malah niku anu nyetir motor diambek lah. Mas Trise dan enggak tadi mau nyelakan putri yang begini kan anu tiang kono pada tengaras carane kesan mboten rasa nggih Dia mutanya satu semangat nggih sami kados tiyang Majelengka mriku lho gumune tiyang Majelengka rata-rata enggak semelamu hari ini sakit kepala ada penak banget Mas Beni diceciki yakin nek kita anu rasane mantep nah go balik kuwi tok sakit kepala ring 10 tahun pira ya kan nah kan iki cilik banget niku ngantos kula mboten turu mboten tangi 3 dinten 3 dalu ngantos nanteng anu teng Emmanuel mboten tangi niki umur 3 tahun kayane niku gitu sedikit terus jadi gampang pusing nggih sirahe mumet apa meneh kan gerak mikir anak rewel iku. Ning mboten nate niku ngantos sing pingsan kan? Mboten sih. Namun niku pas sing ngantos nang rumah sakit nggih niku. Nggih niku tok berarti sejak itu kan mboten nate sing ati pingsan. Tapi mboten tangi niku 3 dalu 3 omah. Teng mriko raosé kepripun kaya ngimi mboten raos aku berarti memang cuman benar-benar tidur. Sederenge niku nganu di scan niku dilebetaken alat niku. Sirahe di scan ngeluh sakit kepala terus-terusan sih. Tapi kan aman daleme. Aman. Di scan lho niku bar di scan niku terus merem 3 dinten mboten tangi. Terus dihipnotis tidur. Nggih. Tapi bareng niku anu gini ku sirahe sing kerasa nggih. Nenek ibu niku kan maune gara-gara ini nggak sholat mumet bulan puasa malah ternyata nopo umur otak kan dibuka sirahe ping kali mriki harus dadi es niki sih sehat ning kan dadi kayak nggak ada rem nek ngendika terus ngono nang ujung guys sampai daerah nek ngomong jadi kayak wong ora duwe recover wong misalnya ngomong dulu sih niki mboten anu aman bersih umur otak jebule untung sih langsung konangan di tengah kono niku operasi nggih operasi 2 kali dibuka niku mawon kados niki terus netes terus si air cairan entah dari mana buka malih 2 kali niku empun nang ICU 24 jam ngertinya sih lah basikan nggih yo pancen lah karena Gusti Allah kota bangka tapi kersane Gusti Allah dilalah sing ke 25 hari ini niku sadar utik-utik sadar terus jadi seperti bahasa ngono ya sehat boleh cuma ya kuwe jadi mriki pating pensenong lawan jenengane niku bekas disambung niku niku ya joitane bekas niku sambungane mriki dibuka niku ya muter niki
ketemu niku pengen ya kalau sudah dibuka pakai Ini pinter banget Pak dokter. istilah peta-peta hari ini padahal kan di memiliki aja deh Paul bukan aja dulu nah sih peta-peta hari ini dan satu niku merasa niku ada yang anu sih endang cukup anu jendol anu niku jadi tulangan ya nah tetap harus dibuka tutup nggih Kan peteng pundi menika Korea napa teng pundi? nggih halus Oh, pasti. oplas ana malah ngurban dadi ya padha bae sarap kah sing jelas lan iku badhe iki ngomongnya sepatu cewek nek kan sanjang penting ora wedi ibu kan mau video pengaman iku dadi kados niku sampai mendika oh kalah ibu bapak ibu terus niku sih Sini kita sih suka. sih dan iku dadi kaya iku nek ngomong sarap teh Maya mau sak dengar tau si dia cerita singgung kayak mbak siang besok dibuka kayak si hati alhamdulillah dua kali ya Allah mau pulau sing ningali nangis jadi kayak malahan nggak mau nangis guyu oh enggak lagi Ini ini siapa ya? apa dia nangis kenapa apa sih lo nyobe lara orang tapi kan itu bisa apa nah, terus lah mengandungkan tentang di sarap sini gitu terus terus nanti sekitar cuma itu terus nih sampai biru cairan jadi cairannya bening tapi kayak lengket jadi kayak lendir bening kok lengket apa ya mau sing buka kan gundul cemplung mau rambut sih cemplung gundul cemplung kok halus ini misalkan ganti beban apa yang pernah naik bayar perawatan 250 niku caranya ngundang ke rumah tidak ada yang berani Jangan anuan. berani pokoknya lah mau jenenge beriku kayak bagian niku kate karena ini pokoknya tergini gak banyak ih batok uang dibuka sirah kayak batok tempurung kerambil dibelah dicuci dikasih tapi ya bisa kayak kan membernya tetap sarapan sempat senggol sama makanya erong gitu jadi sudah tak kalau mau tanya yang berikut ya ampun seorang aku yang sedulur aku muni nomor obrolan orang ini jawabnya kayak petok biasa kok biasa kan ketemunya kayak musuh iya kalau apa dia musuh tapi yang orang musuh ini kan ya petok lo sampai yang termeriki nonton itu kan nonton baik yang oh nonton kayak orang di kamu ini punya senang mas mendel sesuatu mikir oh iya kamu ribut banget ini gitu kalau tiba apa betul ya lakukan mulai yang ngatur yang ada jalan Ini cikan biasa. biasa pun biasa lah mau masak mau apa ya biasa cuma nek kerja berat ya ora boleh nggih dengan paling niku anak wadon ngalai mah masa kae apa sing kaitan lah ibaratnya pegawai dongong kan apa kok nyobain tak sih kadang nyobain yang mikir oleh hiji kayak kok nyoba sih ngono lah yang yang kahal oleh sebesar ya sakitnya mbak dong nembe lagi kayak kita beli jangan kayak terus kayak mana tumbuk sih buka apa prima nember Bening di niku. koras enggak tapi ini kopling kayak bening kan kayak Kados lah kuwe bener. nggih amune make bening kayak bening ya karena putih operasi ini mau surat hati ya terus nih Jane aneh nggih anu banyusane iku. saking pun bilang nggih mulane sih bilang kan nggih buka mulai lapin kali ini pun bicaranya bar komandengin semono dino nembe mandani iku carane mandang sih ini bebas jadi kayaknya jadi sering pilih apa pergi lah mau nih tahu orang sih malah sering pilih ini sih penting kan sehat marah-marah itu sholat bareng kata ini terus
puyeng pas puasa niku konangannya semakut terus ke rumah sakit lah niku di scan jebule ada nggih tumor otak. Nek kula sih terus sepalgia bahasa medisnya nggih lah sepalgia itu apa dong? Ya sakit kepala ya. Sakit kepala tapi bersih ya. Nggih. Alhamdulillah. Nggih. Angger terus Ayo kita sing iki kerasa. nggih. Nggih. Masih terasa sakit mantan dikit. Mandan degel niku cokan angger anu ngopit motor mboten jaket. Pakai jaket kulit. Iya, itu sih masih terasa memang bener kan tingginya nih kok sih apa namanya dosen iki. Wah. Iki tak bener agak masih jarang dikit soalnya ya untuk refleks kan paling di jalan kabur. Refleks biasanya kabur nek mboten iki biasanya tangane kula sing Samplok. nggih. Biasanya kadang dados niku. Tapi ini bikin sadar-sadarnya orang sida. Beneran tidak sida. Nggih kan? Menahan kenceng banget. Nah, karena sudah semakin ke dalam kan nek. Nggih. Sakit sing ngenten ada rasanya niki nggih. Lah wong anu ngene kemat ketane biasa. Tapi kan pas sing diraos ngene kalau biji ya. Niki mending jempol ini makane niku mboten kuat niki gampang kali jempol niku kesakitan. Tahan kan. Mas Amin barang ini pijet. Macam apa sampai di Mbak ini biasa kan. Hei. Nih, sana ketinggalan. Hei. Kayak orang di sini. Betul. Boleh kan ini batir. Ini batir itu. Boleh dikisahkan itu sing terasa. Nah, iku jenengan dianu apa? Nggih wong dulu tak korek. Nggih udah barang wis kebas banget ora anu Pak. Yo dina-dina. Nggih kata seminggu terus. Dah, ini kan ini ora rasa kita kali kali. Oh, terus tak korek. Janjian kasih bilang kan kemek kan. Hei. Bisa di sini aku. Balik mana kok. Kalau pengen awal nih jadi aku masuk. Aku teringin pertama maksudnya bisa muntah, nopo udah beres. Kalau sing ora beres lu luwe. Kadang kepengen sing apa sing ora sih jarang kulotot. Cuman nek ora sing niku banget Pak ana sing betul gitu lah kadang kula sing ambruk nek mboten bisa. Mungkin ya karena harus dengan bilang tadi itu mungkin maaf niku napa-napa sing dikarepaken hari itu langsung kita. Makanya banget sih kok penak banget tapi kadang mboten kula uruti banget kenapa makin kula sing ambruk niku cok sering atus nih. Nah, mulai penak Mas Dani tak bareng sih. Anehnya tuh gimana sih? Alhamdulillah. Kerucuk. Ayo bukan ya. Nah, mereka ini buatan jalan atau apa buatan pakai Mboten niku. Media ada lah. Nggih. Telung bulan terus jadi ireng banget. Buatan apa bukan? Mulai mandan putih. Hitam kereta api. Biar hitam banyak yang menanti. Sesuai kan dengan kegiatan panas-panasan. Kalau mending panas, macam nggak adem, kalau langsung panas dia wis. Panas di terus. Panas di terusin pun. Zaman riyen sing tahun 95-an pro bis panas apa ngene siki nggih. Wis tambah. Jam 09.00 sih paling UBS nek kok.
Teng mriki iki lho jam 09.00 iki jam subuh. Iki be empere lebih adem timbang mriko Majalengka. Nggih. Adem iki. Nggih. Nggih, asep mriki sami sanjang nang teng mriki. Bobobe ngranu penak nang ngene lho, gareng sing ngantuk ngono, gelenan misale ngoten. Nang mriki kan niku Mak Jaya kali Mininap. Kakang Adi pada pijet badan. Terus apa namanya? Iku kadang Sing pinten wingi. Oh, salah. Tahu sih sampai kadang. Wis ya wis wis rampung. Karena misalnya wingi sinten kan. Oh, nek manggil lah Yanto kan langsung. Yanto minilis. Adine ngandap nggih. Adine si Yanto Pratiwi nggih. nggih. Adine Pratiwi dan iku Anu sing wadon jenenge sing Linda. Linda nggih, bojone Linda. Mau dalu WA. WA-nya wis bengi ya wis jadwale terakhir. Nggih. Kok jadwale jam terakhir nggih diterima kita napa-napa jam terakhir kan. Nyune njang bisa jane. Oh, injang ngapunten full. Ya full dari pagi. Niki pun anu perintah WA wit dinten Sabtu ya kan. WA diisin kok terus kalingan wingi. Nggih kadang kados niku tanggane kula melas banget niku omah becejeran niku wetane umur 2 mingguan nembe kejatah dinten wingi. Lah angger Sabtu mboten milari. Setu kula prei libure memang Sabtu. Oh niki anu apa Sabtu bae Bu. Sabtu mbok kan. Setu wingi kula mboten bahan-bahan niku herbal sing nika sing nggih khusus stroke. Minyake kan telas. Nggih. Lah nek minyak niki ampun wonten stok. Gawe sing niku ngurusi damel sing niku. Kan terus. Jangan ini buatan libur cuma kan Okay. untuk kepentingan itu juga. Okay. Kalau istirahat bisa metu ibaratnya ning kota lah jebule ning pasar yang boleh teh. Ada herbal mlebune ya bang bakul kembang kan harus niku sing jamu napa enten kan lengkap ngoten. Kalih niku ini mau enten tiyang takon kan sering sing biasa langganan lulur kan kula pakainya air mawar. Kali niku lha iki pas tumbas mawar kula takon bakul kembang. WA. Mbak, kembangnya diapi orang apik tapi wong terang Bu dadine ora gede-gede. Sing penting kan wangi. Mek mawar. Lah iki kan. Mboten niku Mas. Tumbasnya kan. Nggih. Oh, harus niku kan keranjang ditumbas kabeh. Awis aku duite 300.000. Keken, maksudnya kulun dan kan biar tidak terlalu lama produknya kulun. Misalkan air mawar paling lama ya 3 bulan stok gitu. Jadi kan mboten kedangot tetap masih wangi. Nggih lulur biasa langganan sing tiyang lulur terus niku kan jarang. Katanya pijet sakit. Nek lulur untuk kecantikan cuma beberapa orang. Orang tertentu lah. Aku request lulurnya sing biasa tetap lah nganggo air mawar. Orang kepengin kantil, wangi ngene anak. Terus niku kan mangar bae. Oh iya wis aku masih mawar. Kadang ini bonus lah yang kepengin dinaikkan turu. Langkas niki kantil nggih. Oke. Kantil langsung awis mahal sih. Kan hitungnya per ijen Masa iki lama banget malah pun kayaknya bocah siki ora ngerti kembang kantil kayak apa. Makanya kembang kenangan itu wangi ngepol cuman ngomong padahal itu kan katanya karena sangat cuman yang kayak minum teh niku ya wangi pada wangian ini kembang kenangan itu soalnya untuk bau badan bagus sekali. Bau badan terusan untuk wanita ya terus bagus ngepol cuma kan rasa seperti kali wangi ini bu naik mawar lagi mending analogi ini air analogi ini seperti untuk kecantikan semua makanya kadang jangan salah memandang saya iko kamu kembang bukan untuk neko ini untuk kecantikan jangan mikirnya sing kesana positif lah kadang dia kan gini positif ini untuk kecantikan yang orang tuh ngomong nih kayak untuk usakin kayak remang-remang temen belum perlu suwes larangan harus niku
Masalahnya nopo belum tentu kulitnya cocok. Nek kan kaya kulo biasa nganu herbal ya sisan gawe misalkan niku kita bikin sendiri kan bisa. Toner misalkan, gila sakit ya. Sing kanan, sing dengkul kanan. Sendiri jane ora tapi gunakan. Kalau niku misalnya kami jarang, ya sakit dadi toner. Tonernya air mawar sing sekalian karo wangi nek kami jarang emang mengguni herbal. Digodhog mawon ngantos dados ireng to yang ini kok berarti kalau kita kan udah usia kan mulai tumbuh tempel-tempel kadang niku nggih paling nganggo ning gas nikunan walaupun tidak malu kan pelan-pelan lah intinya ki tidak usam ngono yang penting muka itu kita kan atau nganggo apa lah nggih makane mawon sing nganggo paling niku nek pagi kok perenggawe ngono ora yo minum mawar kok Bu nek ajeng intinya ya sudah bangun mau aktivitas kan belum air mawar digodhog nggih mawar digodhog bareng kita sedikit banget misalnya mawarnya kathah mau banyune sedikit kan wangi mangke dipopok-popok paring nang botol mbok prantikno mulai simpen kulkas nyes enake kok seger nggih aja film niku misalkan wis bar wudu ngapa bar salat bengi misalnya niku ngagem niku rasane sok kres ora pernah apa-apa mas. Malesan aku ora ngerti. Bisa dua-duanya. Bisa enggak tahu dan memang anu ora telaten. Ora telaten. Nggih. Kadang kula kan mawar pas mau kabeh sih tengah jam juga kan. Di mana-mana dienggo dhewe. Nek ngene iki ambek kurang wangi. Oh, napa nggih? Karena maware sanes mawar sing merah banget. Nek tumbas kula kan maware sing merah. Nggih. Mawar kula pink, ali putih. Lan boten nandur sing merah. Merah banget iki. Nandur tapi niku nembe jarang mulai wong sing kathah. Nggih. Sakit. Ringan dan kerasa pasti. Makanya ibu nek pun merasakan nembe jebule rasane iki bisa dapat karena ibu belum jadi kayak petok ketane gitu. Wingi anu ngetutan niku sing rayine iki plese lah wangsul-wangsul aduh awake kena-kena iki. Remek. Nggih, anu masuk angin kayane. Terus teng pundi? Teng Padamara. Oh, Padamara Purbalingga. Nggih, lare-lare niku. Taman bunga. Taman ikan niku. Oh, taman ikan. Oh, Padamara taman ikan nggih. Oh, nek mriku sing mriku malu sing ngarang nanas lho. Nggih. Sing perbatasan. Adem banget tanggal sing taman bunga niku. Taman bunga kan anu ajeng tembusane mangke saged PMP. Nggih. Kademen anu nggih larek. Nggih. Kula pikirin Afrika. Zaman riyen tok mriko sing iki dalane iki mutan apa ora. Nggih. Kan dikate sami mawon Padamara. Padamara mriku terus anu wingi pas libur sekolah kan mboten mboten teng pundi-pundi. Protes bae terus niku lare-lare alit-alit sami niku. Dadine rombongan. Rombongan. Kali tangga-tanggane. Niku rame. Rame. Nah, berarti memang sing paling tasik rasa jarang meng duduk. Sing liyane beres misalnya. Karena memang duduk itu jangan sih maksudnya kok terus niku berapa bulan kan gitu nanti. Niki seperti pengus penak kira-kira. Sudah tidak terlalu sakit. Ini mbak sing kepengin tapi nunggu ngadepit motor. Mboten angin. Napa wedi? Baik. Anu hampir masuk angin. Oh. Angger ora esuk banget mbok le ya. Angine ora isip. Apa? Mbah. Nek ora isip banget nggih. Jam-jam ayo nenan makan ambokan nggih. Dadine tenggelan angot. Nah, kan lemas kan sudah.
Nah niki mangke nikune melih kapan Mas Dani? Oh, Angkate melih. sampun kan. Oh sampun rampung. Ampun rampung kantun nunggu. Tinggal menunggu Hmm. kabar. Nggih, Nggih. nunggu kabar. Mangke niki magang riyen, Nggih. magange teng Teng pundi. pundi, nggih. Iki tasih masa prei. Nggih. Bar niku kan ngasore Nggih, terus. negara ini itu kan Mas Doni tergantung kan mintanya di mana ya. Allah di sini kan saja misalkan. Yang asal yakin ini bisa apa? Nggih. Niku pas riyen niku larene anu napa gawe sambunge kula marang karo kula senalit iki. Domaken ibu bapak mangke niku kula kepengin teng mriki mawon teng urutan mriki niku komen pun hasil Alhamdulillah. dan alhamdulillah yang nggih mbak terima. Ngoten istilah kan kapan mulai adik ngono puasa juga nggih adiknya kuat yang mboten nggih Bu puasa pinten sukses. Alhamdulillah pas diterima CPNS langsung teng Banjar terus nikune mawon nggih pas mumpun PNS kalau mriku. nggih. Nggih putaringe itu kan sak Lah, banget nggih. nggih tempat leketi. Pun garwa seniki. Mau di Januari ini caranya ngentos kuliah rampung. Ngomongnya kan prodi, Oh. kulo sanjang dek masa ora kuliah daripada ora kuliah ya prodi paha. Nggih. Wong jatai keterima ten mriku. Nggih. Tapi kulo kepengin ya jangan mencari-cari nanti nopo lowongan kerja teng pundi sing penting ampun medal riyen nek mun jelas lah nembe ten barang niku pun diangkat CPNS mental. Nembe carane. Medal kuliah, Nggih. nah seniki kan pun sing sejalur mendhet sing sore teng Purwokerto. Uteng nggih. Nggih, dadine kan niku alhamdulillah menyambung kalih Nggih. jalure. Kula mulai dik mboten lapung niki mawon makane KPNS dipindah menyang Bandan, nek misale naik jabatan apa pun Nggih. cukup lah. Ya wis alhamdulillah nek terus nikah Januari ini. Sampai nggih. Nggih. Kali tiang bikin baca. Dokumen, misal dokumen, nggih anu tugasé teng puskesmas mriku napa? Puskesmas betul sing ndi ya, Bu? Kepanggih teng Anu dikenalaken Oh. bocah Rancang. sing nggih. Bocah ganteng-ganteng ora kenal cewek. Jadi kenalaken kali niku rencange. Kenalaken kali rencange. Ngertine yang bidan sekolah gizi. Gizi. Aslinya kebumen. pun sami negeri sedanten. Dereng malah sing Pol PP tidak ada pengangkatan. Sudah berapa tahun sudah tidak mungkin usianya juga sih. Sudah 35. Kok sing bejenge Nggih. niku Pol PP usia sudah 35 dari tahun 2015. Tapi kontrak daerah Supaya nikah nggih kan seniki kados niku tok. nggih. Lah masa kok kan Banjar pira sih? Ketone men ambek seragam bersih. Nggih. Siki pira sih 2000 berapa Mbok? 19 Mbok. Wis iki pun ngantos kalian dipilih. Wong Banjar paling murah. Song. 19 kados e. Nggih. Nggih. Niku PPGK nggih jenenge merun Pak Mas. Pak. Orang nganti niku maune malah 14. Pakai telu bojone dheweke kok 5 kok. Bojone sing masih nggih. 14. Lah cukup lah. Ayo cukup pengen lah. Cukup. Bocah sekolah iya. Sekolah. Sing wedon penting. Ini suara papa ngono lah. Pada berjuang. Nggih. Jadi ini lumayan anak-anak tambahan 800 bayaran. Seni wong kan nang PT Pertiwi Mbak Siati mboten nih. Tong pundi. Aisyah napa? Barang pas gede anak meli sing alit, ya rezekine bocah terus niku sih maksudnya terus. Tapi gagal ngeten lah terusan nganu. Niku ora oleh bingungan lali ke sekolahan kata-kata sekolah napa nyetok sing diomoli sing bajune disiram sing napa niku enten mawon dilalah. Bocah nggih. Nah niki lampun angsal melek dheweke tapi nderek ke sekolahan napa. Nggih. Surat apa lah kata boleh iki kan harus sekolah nggih. Nggih. Sudah terus. Terus ngono lah berjuang. Wong tua pengen dong Larene pun nggih. anu pun sami ageng. Pengen dong ngakakan wong Nggih. tua. Sing ageng ya sing bojong berarti SM. Apa ya sih iki ya? Oh, dong kain mana terakhir SMP nggih.
Sampai Mas Biro lah barang kapan aku mau kenal beda sih. Nggih. Beda ini lah, beda ya keterbatasan. Nah, enggak. Ya, ini kayak Bro kan gantengnya Niku ajeng rampung nembe nganu tok niku. Alhamdulillah penyembuhan di rumah iki terus. Dari kulit mriku malah bekasnya mau kesuwen ilange. Nah, ini terus garing. Tapi sih boten perlinggok diminyaki Mas. Boten. Ini tuh ngelotok biasanya gitu. Sedikit bau. Pas tahu mau pijet gitu kan. Mungkin sini kan sendiri belum garing. Dan hilang. Monika purunani kula teng Kalimantan kecelakaan bis sekolah guling. Kaca pecah nggih sami mancet teng iki. Kirimi minyak niki. Alhamdulillah alus bekasnya nggih. Pertama Bude perih banget enggak apa-apa itu kan obat kayak betadin. Dan barangkali beberapa waktu kemudian ngelotoknya jadi Bu Bude di foto gitu iki after iki anune ya ngono. Iya aja alhamdulillah. Alus enggak ada bekas sama sekali. Terus tanggungnya pada minyaknya gue ngapain dah, coba dimesen lah larang ongkos paket jam Kalimantan macam ini kan mau hitung-hitungan gue ponakan ini kan paket lah barang seperti ini ngakeh sisanya masalahnya pesawat sih lebih mahal 50.000 kan masa regane kurang ada 50.000 minyaknya 35 ibaratnya kan 35 ongkosnya 50. Ini udah apa-apa benar sih butuh banget ini nggak apa-apa. Sekali seribu kan berarti sampai alamat. Oh iya yuk, sini kayak gitu berarti kan bayar cewek. Nek Jakarta apa lah misalnya pakai ya kalau misalkan herbal apa kembang telang kali minyak apa air mawar sabun muka kan biasanya. Iki punya pakai kan apa? Oke, bisa. Niki buat mambu. Buat mambu. Nggih. Mambune ya nek cara yang sing dene mambu rendang ya manggurih. Agar lentik niku kan jarak. Jane diawali minyak lentik. Cuma kita karena buatan fermentasi 1 bulan. Ben boten disemuti. Nek minyak lentik asli kan langsung semutan. Dan niku difermentasi. Ben mambune tengek kangger lentik. Niki alhamdulillah nanti tahunan boten. 1 tahun pun tak coba sing sebotol disimpan aja dienggo setahun dicium tidak. Boten mambu tengek. Cuma nek sing tahu komplain Pak Kuncoro kok kurang mambu herbale itu karena belum lama Pak wis dienggo saking kehabisan minyak jadi dia urung kayak kue jadi belum sampai 1 bulan wis dienggo jadi kurang. Niko sudah menjadi penikmat agar minyaknya telas mesti mundur kepijetan nanti tiga Niko pijetan kali yang sana sih ngambilin minyak niki cuma nggak tekakan banget perubahan niku nih misalnya kayak kurang mambu ya belum suwe nyatanya bingung kehabisan pijet misalnya memang pijetnya ngene niki kepenak nah kan iki tok sing tembus ndedek saking kesuwen niku nggih lapet lho nggih dadine nanti dadane sakit lah barang nggih narik semua otot sih alhamdulillah Mas Gani ya nunggu di dalam nopo jadi Di luar ya apa? Nah di luar sih dikunci banget. mantap